pribadi nurani sing diarani ati sanubari iki. Mula iki aku mung kandha marang para putra ayah. Dritana. Dritana. Kundrau. Piye? Piye Gustina? Nggih. Nggih piye? Nggih. Werkudara? Wah. Sri Bagindo Matswapati kakek ngopo? Piye? Isa nampa kandha kuwi? Pengestune wae. Tak lumebrake marang warga negara Ngamarta. Sing tenan. Yo. Jaman saiki iki jaman dagelan. Yo. Wong sak donya kaya dadi dagelan kabeh. Saben ketemu kancane mung sambat ngaluara, mung kekurangane. Ning nyatane saben ana wong ado lemah mesti dituku. Jaman saiki jaman dagelan. Pen ketemu kancane liyane sambate kaya meteng tuwek. Mula padha iseten nggonmu padha pinarak ya. Sadurunge panjenengan kabeh iki tak rawuhke, aku wis ngrawuhke para pinter lan para sagung pinarcayan sarjana sujaning budi, para cendekiawan. Nganggo srana lan cara murih bisa mujudake ayem tentrem mulya lan tinata kuwi kudu ngumpulake para jiwa brahmana, jiwa prajurit lan wong sing isih ngrumangsani dadi kawula. Sing diarani brahmana kuwi rina wengi yen bengi nyembah kelawan Gusti, yen awan golek sandang pangan kuwi jenenge jiwa brahmana. Yen jiwa kawula iki mung sawijining manungsa ora mung jarene lan kandhane rina wengi wani